Mangan yang kowe bareng karo aku. Ayo, yo kok bareng nyambut geng guys senenge Mas. Tuan rumah ngoten nggih. Nekat yo ora apa-apa. Ayo Mas, lir-lir. Versine kono ngono wis yo manut. Dados. Versiku Jawa ku gak dadi ngono. Lir-lir. Ini kesesalan kejang ya. Nggih, Pak. Ya, jadi ler-iler tandure sumiler tak ijo royo-royo tak senggo temanten anyar cah angon bocah angon penek no bimbing kuwi lunyu-lunyu penek no kanggo meso toto tiro bumi terbeda ing pinggir tondo mono cuma tono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rumbulane mumpung jembar kalangane son Surahio Salatullah Salamullah Ala Ta'ala Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Tawassalam Bismillah Wa bilhari Rasulillah matur suwun. Oh, gak diteruske. Sing udut mangudut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dinten menika kula lan panjenengan tasih diberi nikmat oleh Allah. Saged kumpul gawe seneng gawe suasana seneng ingkang ngundang ing menika sedherek kula lan panjenengan Bagus Solikin. Lah aku diundang masa ora celuk lekin. Duka jam 10 wau telepon rekae. Ya siap bos aku. Sepak itu bok. Nah, sayangi yo kopi ini rong eneng. Kali. Kemana? Oh. Nah, gak ada segelok kok suwe kok. Mane piro? Ora iso. Sak seneng mulai. Ayo kato lu piye? Sing penting happy.
Lah piye obolo dhewe kabeh kok. Lah kula iki garwa kula nggih teng SD mriku lho ya wis dadi siji melu wong ngrancang to ya. Kita matur suwun dhateng Allah dinten menika masyaallah. Niki pakempalan ingkang sae. Pakempalan sing disenengi Allah dan Rasulipun. Allahumma amin. Wow, dari awal sampai masyaallah kalimat-kalimat thayyibah, kalimat sholawat jenengan saged mboten saged butuhe mengo melok muni wis entuk ridane berkahi Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih monggo kula lan panjenengan tasah bersolawat dan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam estu ingkang kula lan panjenengan arep-arep syafaatipun. Makane kula lan panjenengan iku kudu seneng kalih Kanjeng Nabi ya sering solawat mawon saisa-isane. Angger melu gudak-guduk selawatan mungkin ya suwe-suwe iso. Angger gelem mengo, agak gelem mangap ya gak iso. Nggih, singkat ringkes. Soalnya kopi ini rumah tuh. Iso lah. Nggih, alhamdulillah. Pokoke melok seneng iki kudune ular-ular ngeten iki kan nggih. Kudune ning mantene wis ora apa-apa, manten kawak-kawak sementing awet ngoten mawon nggih. Mantene ning ndi aku yo ora roh. Ayo, ya alhamdulillah. Ya ini wis metu limbuk iki wis piye iki. Aku ki arep njaluk gendeng ngono kok gak cocok kok piye. Wis lakone apa ya? Lakone apa, Pak? Lakone Guskin mantu. Limbuk, Yung awake dhewe iki ning kene iki jane kono apa to, Yung? Iki Guskin mantu ya, Nduk. Mula awake dhewe iki diundang sak rombongan. Rombongane sapa? Ado-ado saka Ngawi. Lho rumah samu iki kula iki jake Polda lho, Pak. Aduh, kuat bayar apa ora iki. Melu geguyon, melu seneng, melu hibur. Muga-muga kabeh sing rewang, sing mantu sesuk kuat Allahumma amin. Aku kuat dikang sak lirang kaleren-leren. Tenan kok penyanyi ini jangan welok tenan. Tak inget kait mau. Langsung luri, Pak. Oh, siji wae ya. Matur Pak nggih. Mun rapi den. Tak tulake. Nggih saderengipun ingkang kula hormati Robine Sepuh Wabil khusus Pak Kyai Safi'i ingkang kula takdimi sing gawekne ngrancang adem ayem kula melu seneng. Mugi-mugi piyambakipun lan sak kanca-kanca lan sak santrinipun diparingi kesehatan, panjang umur Allahumma amin. Nek dawa umur niku saged dimanfaati. Atus ngeten-ngeten iki. Selajengipun nggih niki sesuai tema sifat kula niku kula nek dakwah niku memang sifatnya hiburan, Pak. Marga napa, Pak? Kula lan panjenengan iki omah-omah nang omah kakehan masalah. Mula nek iso nek pengajian iki aja tambah masalah. Niki cekak aos mawon. Ingkang sepindah kersane kula lan panjenengan niku leh omah-omah niku awet siji mesti kon syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Syukur niku marem, Pak. Omah-omah niku syaraté awet niku marem karo bojo. Dia bojo siji yo marem ngono lho, Pak.
Lah karo bojo wis gak marem terus tanda-tanda. Halo. Bu, enten piantun ganteng. Sesasi pisan dolan tenggene jenengan gawe duit 100. Niku kira-kira jenengan niku ngelem apik napa elek? Apik. Wis ganteng bersasi ngewehi duit 100.000. Monggo bojo jenengane ora trimo ben sasi. Ben dino sosok ya 100.000. Lho ngono kok ije ora apik. Lho nih. Napa meneh kula lan panjenengan dilahirke mboten padha, Pak. Kula niku gadah anak loro, Pak. Lanang wedok, Pak mboke padha. Piye to, Pak mboke padha. Kuwi lho kesenengane ora. Nah niki poine teng mriki Pak omah-omah niku. Apa meneh garwa jenengan saka Pak mbok sing beda tetep tambah ora padha. Piye iki? Lah kula iki anak loro lanang wedok pake padha mboke padha niku tak jak nang Sragen jak mangan iku lho. Obone ora padha. Napa meneh garwa jenengan saka Pak mbok sing beda saya kebutuhane keinginane pengene ora padha. Makane kula lan panjenengan kudu marem, Pak. Wis kadung dadi bojone kok mosok dijolke. Nek marem, Pak, wis marem, lemu yo marem, cilik yo marem. Niku mengke ketemune seneng, Pak. Ya kudu marem pokok intine. Wis duwe anak 5 gak marem ngono yo kebacut bapak iki kok. Wis anak 5 yo amoh to, Pak. Pajak kemanten anyar. Niki. Syarat ingkang pertama kudu syukur wis diparingi garwa kalih Allah Subhanahu wa taala. Soale nopo? Jodoh niku rahasiane Allah. Tiyang niku sagete namung jodohke wae. Wis hitung-hitungan dina. Dulur-dulure wis ditukokke klambi. Kabeh-kabeh wis dipanjeri. Garek kurang 2 dina ae lho. Ora dadi judul. Niki mantene wong asal pundi Kediri. Padahal lho wong rancang iki lho, ayu-ayu nek trimo wong sing padha Kediri iki akeh tunggale. Ning napa gandeng dereng jodoh, atine niku mboten enten kontak. Dadi carane gek ning getaran-getaran cinta lho gek ning. Padahal ayune padha. Kuwi jenenge dereng jodoh. Direwangi nang Malaysia 3 tahun mulih lho ya kok tanggane. Jodohne ning kono. Mula nek cilikan kula niki gedeng bakale kanggeng. Nggih nek cilikan kula niku seneng nang cah wedok, cah wedok mboten dirayu, ning dilok-lokke dielek-elek. Ki wonge ya teko. Nganggo kopiah mburi ya. Nek dhisik ngoten niku. Armuni seneng rawani ning malah dilolokke. Bedane. Jadi para tamu ingkang hormati, ingkang sepisan mangeling-eling marem kalih bojo. Wis marem pokoke. Aku wis marem, jenenge marem iki ya marem. Jenengan gadah sepeda motor apik, Mas. Dielek-eleke tanggane. Kene jenengan seneng marem yo ben ora urus penting aku marem.
Nah niki Pak. Nek wis marem timbul nopo? Timbul kasih sayang. Indahnya bulan tak seindah. Mungkin kita tuwek-tuwek yo elok. Engkau lah sayang. Wah ini spesialis buah ini. Engkau se ae ta maem se tak. Nek wis timbul kasih sayang, Masya Allah ngendikane Pak Yai Safi'i, wong lanang kok gelem gandeng wong wedok, dosane gogrok lewat jari-jari nalika digandeng. Serungokno ibu-ibu niku, andekne jago digandeng sing lanang, rasa gandeng-gandeng Pak tuwek. Piye ganjarane lho Bu sakmono kuwi. Wong lanang nek gelem gandeng sing wedok ganjarane akeh, dosane gogrok lewat jari-jari nalika gandengan. Oh alah arjagong sing wedok ayu sing lanang pengen gandeng sampluk ya. Asal gandeng-gandeng Pak tuwek isin aku. Kere mateni coro. Ganjarane ngoten niku Bu. Mboten napa-napa. Napa malah panjenengan kok gelem nyium sak cipokan 20 ganjarane, 20 dosane dingapura. Lah reh muni ngambung piye Pak basane Pak? Ya tak blakke sisan ngono ae, becet to. Mandak ya wong kene padha aku ae. Malah ngomongi ya wis tuwek to Mas ndak ben ngono ya. Lah salahe ngundangi saiki. Napa meneh panjenengan kok wong lanang utawa wong wedok, wong lanang bojo lanang nyawang bojo wedok nyawang bojo lanang kok padha senengi. Rahmate Allah diturunkan. Soale enten Bapak Ibu kang hormati. Wong lanang petuk sing wedok gigak-gigak. Kerempet diwo piye? Gak betah nih. Angger ngomong sak kecap, santap. Semoga kok sebaliknya nggih ngoten. Niki. Nek wis kasih sayang, oh wong wedok kok gelem dijak omongan, bapak-bapak nggih ngoten sebaliknya. Niku tanda-tandane keluarga bahagia. Angger wong lanang gelem haru-haru sing wedok kaya gelem haru-haru sing lanang niku tanda-tanda keluarga bahagia. Karo bentuk bojo wegah nekoki. Nih. Soale kandha piyantun niku masyaallah nggih. Wong wedok niku ditelepon wong lanang. Basane melibis, Pak. Nggih, napa jalan teng pundi pokoke basa halus. Wong wedok iso gojek karo kancane ditekani sing lanang ngoten niku lho. Nesu. Wes setane moro rene, meneng. Jadi tanda-tanda keluarga kang bahagia niku temanten kekalih ning ora gak roh aku. Nggih, pokoke kudu sering menyapa. Disawang jeneng nggih sakjane piyambak putri niku gampang mlebu swarga iku. Wis gak kudu salat nang masjid. Sing penting diantaranipun niku ngepethuk sing lanang mesem busu. Mesem busu lho Bu nggih, mboten mecap. Mence beda neh niku. Ngepethuk lanang lagi mlebu lawang diencepi. Sakitnya di sini. Nih. Jadi bapak-bapak nggih kudu ngerti watak-watake sing kakung, sing ibu-ibu nggih kudu ngerti watak-watake. Bapak-bapak kudu ngerti watake sing putri, ibu-ibu nggih kudu ngerti watake sing kakung. Mosok omah 30 tahun gak apal-apal, Bu.
nek bapake watu niku eneng loro. Watu tenanan karo wedok. Lah nek watu ngono kuwi dicedhaki. Piye Pak, kesel Pak? Lho pengene dilus-lus. Lah ora ibu bapake lagi sambat kesel. Piye celuke junem. Pengene namung didemok niku watuke alon-alon ilang. Pun rungokne 50.000 lho urut. Maneman lho jenengan demoki ngene tok. Mari. Watuke jane kekelene dimpet. Margo dielus. Wong lagi sambat celuke tukang pijet 50.000 eman-eman Bu. Ning syarate siji nalika ngelus-ngelus gak oleh branjang. Dino Ngene iki sing kesel gak kowe Pak, aku yo kesel. Mubal iki gagah nek ngene iki teko omah yo entek riwayate wae. Padake. Ampun branjang. Niku tombol. Daripada garwane jenengan urut ning jaba, ya nek sing urut tuwek lah nek enom. Jenengan tambah umop. Rasa mulih Pak, rasa mulih Pak. Ya nek sing lanang memang ngarep-ngarep beneran ya nek. Jadi kita lajengaken kudu saling menyapa. Contoh melih Pak. Bapak-bapak ingat kudu sabar Pak. Kula nate gak sabar niku menyesal Pak. Terutama dalam ngenteni wong wedok dandan. Tuwenan Pak. Nek jenengan saged udut mak udut rongler aman. Lah mari tenan Pak. Wong wedok niku nek dikesusokke niku nesu Pak. Budal dhewe Pak. Ngoten niku aku tak budal karo wong liya. Jenengan ora umum bathoke ngoten. Nek bojone jenengan ayu sisan. Kudu sabar Pak. Dijak blonjo milih klambi ngoten wong lanang nggih kudu sabar, butuh dituting ngono Pak. Ditekok iki patut, gak patut, iki patut. Ditonton kantong tonton regane nek ketoke gak kuat yo gak patut ibu karo iki, padahal ora kuat bayar. Tapi nglegake. Nek jenengan kesusokne teko omah ngamuk. Iki wonge nek kudu ireng wong. Aku ra wani nginget ya. Kira sing duwe omah lho. Kira sing duwe omah lho. Marai Pak ngesusokne, lho kleru lek tuku. Gujune banter yo, heeh. Kudu sabar. Soale napa wong wedok niku kait riyen duwe watak isin. Wong lanang kudu ngakoni, kudu sabar, wong wedok isinan, Pak. Lah contone lho. Jeng-jeng rewang, ora mungkin karo nang iki, Pak. Jilbab lho sak lemari ngomong ra duwe jilbab. Nek wong lanang, Pak, Bu, gampang, Pak. Jenengan benekne klambi karo pelaku wis patut. Sing tenisik ngene dadi yo. Wong wedok mboten saged. Wong dhuwur wis jilbaban apik. Ngisorane ra cocok takon salin kok. Yuk nang amben. Sing marahi wong kene. Sak suwene srawung nang kene iki lho. Mbak Bu Suryani ya. Lha ngoten niku, kudu sabar. Apa meneh wong kakung gak patek duit kudu sabar nek. Semeneng ngono wae kowe. Kok soalé napa piantun putri niku duwe watak nek ngomong kudu kon ngrungokke wae. Nek ngeten niku jenenge pengalaman jenengan, Pak. Soalnya lek omah luwih jenengan suwene luwih kathah jenengan. Wong wedok niku jane nggur ngomong wis bar, Pak.
Bu, jenengan nek ngendikane ngati-ngati, wong lanang niku meneng tapi mikir. Jenengan ngomong, "Pak, mobil Pak Dewi apik ya, Pak." Ngono wong lanang mesti mikir, Pak. Abu. Hartoku ora duwe. Niku nek jenengan terus-terus kayak kuru. Mati. Wong lanang niku meneng meni mikir, Pak. Bu. Wong ngomong ini, terutama mantan-mantan nom. Tenang ini. Makanya alhamdulillah temriki enten pengajian. Cara jadwal jam 1 dicelatu sing wedok melu roti pan. Aman. Melu pengajian. Perkara ning omah kok pikir mburi, sing penting pengajian sih. Mula nanggape ya kaya ustaz-ustaz ngene. Padu. Ora promosi aku wis payu dhewe ya. Iki ra ditelepon Gus King ngono ya. Ya mau antar provinsi. Iya benaran. Kita lajengaken. Makanya kula lan jenengan niku siji wau tak eling-eling poe. Kula iki gane nang kawuan niku bagian kula niku ngandani calon manten anyar kok Pak Usama niku. Sing penting kudu marem. Lah kadang-kadang canom lho lagi dijeserke dadi mantan. Dadi mantan lagi dijeserke, Pak. Ndelok koncone saklan jagung lho, ngono iso muni jatuhno karo kuwi, ngono liwat. Iki wong iya enteng. Wis kadung. Mak pratap iki. Rumah santri. Makanya kudu nopo? Kudu marem sih. Niku kalau tekan kamu anak wis marem ya awet, Pak. Kowe marem kok. Bedamu didol elek, gak elek ning aku marem kok. Awet. Wis ben lemu yo marem, ora apa-apa Bu, sementing sehat ngono ae. Nek ora ndek dhuwit yo jak renang kono kan murah. Lah kula biasa iki jak renang murah. Ana ing mall entek ketok. Wong lanang niku nek jenengan suwuni gak iso nukok iya asline nggih isin iki. Kadang enten kok piyantun putri niku ora sadar. Ngoten niku ngomong teng kakunge Pak Jargon ngeten iki. Pak, penak ya Pak, kancaku duwe bojo camat. Lah sing lanang ini ureng ngenes kok. Jenengan wonten mikir, lha karo aku apa ora? Penak. Sing lanang mikire ngoten niku jenengan ora sadar ngomong ngoten niku. Penak ya kancaku entuk bojo wong sugih. Lah sing lanang sing ngenes ngoten. Kowe rasa jagonge Pak, tak aku dhewe. Sesuai anyar. Makanya kudu napa saling menghormati mergo ngertos watake tiyang niku boten padha. Isone awet niku saling menghormati. Nek sing wedok dadi geni sing lanang aja dadi bensin. Aku tak sing ngalah. Ayo Mbak. Trimo mundur timbang lara ati. Tak oyang wong kowe wis lali ora bakal bali. Paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra iso digugu. Ayo penyanyine Jiro lu wong terus suwe-suwe mripatku
tak tandur pari malah suket teki jamaah rahimakumullah diurai artinya ya ya ujim lah. Nah ini jadi Bapak Ibu yang hormati, tanda-tanda keluarga bahagia niku klub bulan bari siji napa Bu? Pak marem kalih bojo niku mangeling-eling. Ora wis anak 5 duwe putu ngomong ra marem karo bojo ya nemen njaluk disunatin neh. Terus ingkang nomor kalih gandeng pun ngertos nek Gusti Allah niku nyiptakne beda-beda wong sing pak mboke padha anake kepinginane ora padha apa neh garwa lan panjenengan garwa panjenengan mesti saya beda. Lah sagete napa dipelajari dititeni. Oh nak bojoku tak ngene iki kok nesu ya aja dibaleni Pak. Niku dadine dititeni. Nek dingine nesu ya jadi dibaleni. Jadi piantun putri niku siji duwe watak isinan. Makane sing kakung nggih kudu sabar. Agar jenengan sabar, agar ibuke dandan kok jenengan sabar ngenteni. Wis aman, Pak. Man. Niku. Sing keloro piantun putri niku nek ngendikan pengene dirungokne. Niku soalnya ibu-ibu niku nak nesu medeni ya. Nganggo celana jin, mlebu kamar lawang wancing mengkurep. Beringkatane lho ngakoni to Pak. Anu Pak. Nganggo linggis mus pira le. Ora iso. Duit iso. Tenan niku. Makanya bapak-bapak agak patek duit menengo Pak, ngalah Pak. Jenengan sregep kaya apa nek ora duwe duit sing wedok alah. Turu lho disingkiri. Rasa turu karo aku. Turu nek butuh tok. Ki wonge ya ora teko. Wong ora tau ngaji ngono. Wong wedok sing ngono kan wong ora tau ngaji. Nah, kene kan ngaji kabeh. Yo eneng siji loro. Awe nopo omah-omah niku godane kathah, Pak. Estu godane kathah. Godho anak, godho bojo memang niku pun nas saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karek kula lan panjenengan endi sing amale apik. Senyum kalih garwa niku nggih ganjaran. Nah, nek iso wong lanang niku dadi janaka. Nah, ya aja omong bojone akeh, Pak. Lah pengen apa piye tak tembungke. Janaka niku sabar. Dijotos apa jotos nek lakon. Iki kan pernah yo aku tak gambeli dhewe ya tele-tele. Lah sing jane yo mangan gedang ae soalnya. Yo pek kok Pak mau kesel kok. Nah niki. Janaka niki Anda pasor Pak, makanya wajahnya menunduk itu mboten sombong. Mlakune wae alus. Alus iku Janaka. Dadi apa neh ning ngarepe garwa wedok sing alus. Kesuwen. Ajang nenti kok. Perang maksudnya. Perang. Semboyak ngono. Alus tutur katane ning sing putri niku sing disenengi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wong lanang niku nek iso nyenengke bojo niku nyontoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai dari memanggil istri. Pun dicontoh. Ya Humairah, pipine sing kemerahan. Aja peseng wedok lemu celuk. Mbok limbuk. Nah, ngene iki kan yo emosi lho. Nah, niku dihindari yo Dik, wong piye ngono yo patut to. Ayo Dik, ngoten ku mak jos. Jenengan diceluk emas kan sing garwa nak yo seneng. Mas, mak jos. Ora no, ayo no. Yo. Niku lho wis. Kadang Janaka niki. Janaka niku pernah kali cagil. Cagil iki sifat sing elek. Mripate ndangak niki. Niki wong sombong. Iki biasane ibu-ibu grup HP. Ngono kuwi ya ngirane ra bolone ngono ya gak dikomen yo. Ning jero HP ngono ya ning musuhan ya ning bolo-bolonan. Agar kancane posting tas ngono ya bolone apik-apik apa sing gak bolone ya gak dikomen. Iki wonge ya ning. Lagi tenanan iki soalnya tenan. Beritanya mau teko aku, kok ngerancang wong piye lho. Ali. Jangan kali kalah nalika perang, Pak. Marga napa dijotos genten? Jotos. Monggo mun dipesen kali Semar, dijotos aja genten. Jotos. Nek wong wedok lagi nesu dirungokke. Aja disawuni, pokoke dirungokke lho, Pak. Engko nek yo kesel. Soalnya kalau titen, wong wedok nek nesu, Pak. Sesuk jadi tutupno neh. Nggih lho, Pak. Lho nggih. Kok senengane ngungkit-ngungkit sing wis 2 tahun ndek. Niku wong wedok ngoten niku. Makane gak usah disaluri. Iya Bu, aku ngalah, aku salah. Pun ngoten kok, wong wedok butuh pengakuan dia menang, ngono tok jan. Nek kula ngoten niku tesih kula syukuri, Pak. Daripada ngajak ning toko Mas. Ayo, ora mumet pindho. Mosok iki yo, Pak. Tangga kowe kanca kowe gendange gedhe kok. Ngoten wis sesuk yo puru-puru. Ali. Makanya ibu-ibu yang menghormati ngerti watake kakunge, ngerti watak niku lho ora trimo watak tok, nggih ngerti penghasilane kakunge. Lagi iso COD. Apa-apa COD, brambak COD. Ora ngerti nak sing lanang gak patek duwe. Wong COD bolak-balik kapusan ngono ya bolak balik COD ya. Lho ngoten. Niki. Makane cagil ku mesti nggawa keris, Pak. Maka setan itu pinter. Kalau biasanya nggih beto cek. Keri wis sengkune mau dolan ning ndi ora temu kok golek kok. Ora melok nggo jagung warisan ngene. Soalnya ini tak peranke nang kecamatan iki Sengkuni Tobat, Pak. Nah, sing nonton ngerti, bae diamusi. Lah iki diantem kok mengarep kok mburi. Nek gak iso kok dhuwur. Marga eling nang Gusti. Niki. Nek kula lan panjenengan mbah kakunge, mbah garwane, mbah sing wedok, mbah sing putri niku sabar. Niki senjata makan tuan. Akhirnya mati. Mati sabar.
Bapak Ibu kersane keluarga niku dadi sae kudu akeh ngamale, sedekah, nyenengke bojo. Ora usah nyenengke bojone tanggane, bojone dhewe. Kadang wong lanang niku cewethil kali bojone lomo karo bojone wong. Terus Pak. Padha ae kadang-kadang putri nggih ngoten niku. Lomo karo wong liyane karo bojone cetil. Monggo niku sunah, ganjarane kathah nyenengke sing wedok. Bu, aku entuk arisan. Mosok lipstike coklat kuwi ae ganti Bu, nyok tak tukoke. Wah. Oke. Piye Pak? Kopi, susu? Campur. Tawa pisan. Nate Pak ngoten niku Pak. Ora, cobi Pak mang tukokne panen ya. Wae duit 500 ngoten. Mang tuku wedak karo lipstik enak sawanen Pak. Wis. Iya. Wong lipstik rego 1 jenengan yo jenenge tukane 20.000 ya ilang. Sing lomo biak banyu terus ora jemu karo mesen guyu ngilangake rasa katik jawil mas jangan iki sinden kabeh. Teko jam piro iki yo? Oh esuk jare wong galang rek. Nek maringi duwe sing wedok niku bukake dompet aja suwe-suwe wae. Biar nek bukake dompet kesuwen saut ketok duwite wae. 100.000, 50.000, 20.000. Iki kok gak sida 100.000 margo lek buka kesuwen. Biar sedilut biu. Sing akeh perkara kebacut pikir mburi. Apa wae 200 kekol kekean 100 dari 300 ngelu gak sih? Biu sing akeh. Kanthi apa? Mesem guyu ngilangke wae. Nek jenengan mari garwa gak ikhlas, pegel kabeh nek awak. Wong ra ikhlas iki pegel kabeh. Makane lagune Yak Yu. Ngilangke mesem guyu ngilangke apa lumrah lesu margo ikhlas seneng. Mula pesene Nabi aja cetil-cetil karo anak, aja cetil-cetil karo bojo. Sopo sing arep ngopeni jenengan loro? Bojo, gak mungkin bojone tanggane. Platu karo sing wani. Wes, iki setengah jam piro? Ya, Bu. Dek jaman aduh Mas, kene ngombe kopi aduh. Ayo. Jur kelingan, ayo Mbak. Nah, itu Bu, ajak elo. Ayo tak ditung-tung ngono nang apa? Oh alah, bali sing apik. Wis balik adu-adu. Ayo. Dek jaman berjuang Jor kelingan anak asik biyen tak open saiki
matur suwun. Nggih, kaping kula niku sakjane iki sejarah manungsa, Pak. Gusti Allah damel kula lan panjenengane ora sak-sake. Berjuang ora sak-sake.